kerja bayaran seminggu wis nggo kondu kali kontak. Biyen mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing welas tresno sejati pungkasane saiki digawe lara ora urung saiki dadi rondo. Iki ora perlu diketuni janjiku biyen aku saku ngenteni lan aku moko dadi jodone raken prawane tak enteni randane Bojoan selawase monggo ibu-ibu bapak-bapak kerbise ditaleni kerbise ditaleni kerbise diseni paling halo Bu salene Bu biyen mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane saiki digawe lara ora urung saiki dadi rondo. Aku satu ngenteni lihat aku moko dadi jodone ora kena prawane tak enteni randane usah bojoan selawase andung tresno bebojoan selawase